Etok-etok ya Jo, etok-etok iki Lintang yo pacarmu lah etok-etoke. Nah, ngono lho. Mas yo Kacek adoh ngono lho, Mas. Kacek adoh dadi pacare gak apa-apa ya. Pokok duit akeh lah ya. Ora. Lah iki ya ambek mboke oke nah anake. Loh. Kadang jangan berini saka katuan sarwi ngoceh dewe ngalih pencokan Langgawa payung Sandale Jakarta malam Duk Lintang. Inji sugeng dalu, selamat malam Bu Limbuk, Bu Cange, Pak Igit. Nggih. Sakniki kelas pira, Duk? Sakmenika kula kelas 2 SMA. Kelas loro SMA. Nggih, kelas 2. Budal saka ngomah Kediri jam pira niki mau? Jam 12. Ketoke jame mati ketara lu suwi. Lah wadah lho Mas. Lah nggih tebene jam 12 Pak Igit. Iya. Aku agak iki diundang. Namanya juga manusia, banyak lupa. Enggak apa-apa, saya juga manusia. Mosok ta? Oh, jarene bapake barongan lho, bapak-bapak jujur lho ngono kuwi Mas. Berarti paningalane tesih bener. Apik barongane karo kowe sik. Nggih. Lah malah. Sopan ning daleme Mas Agus, Duk. Nggih, nuwun Netake sewu komputer. wau dereng salim Pak Igit. Oh iya, aduh. Iki pas corona iki disusulke bapake tekan Jakarta bareng lumayan. Lah, Cilik jemono. Lah kena Tam corona nika nggih, disusulke mriko. Taman Mini. Taman Mini. Sih rok-rokan ngono kan. Di salim Pak Igit wis mbek Mbah Kong kok urung. Mbah Kong, wong yo eyang lho. Aku biyen iyang lho, aku biyen yo ganteng kok, Nduk. Lah, kaya diusuk-usuk bareng Lah lho. kok anggere manut tak dadi dhuwit lho. Maksudnya iki mengucapkan yang terbaik. Nggih, sugeng dalu eyang. Eyang jolang. Mbahmu wedok ya mbiyen ayu ngene iki. Biyen saiki. Lah sakniki. Umur 90 ya wis bengkong ngono. Tasik ngano. Isih ganggas. Alhamdulillah. Jano. Ki awakmu mau bagaimana menurut kamu ketika lewat Galdowo tadi saya? Wah, luar biasa. Jan aku mau turu sampai ngene-ngene loh, Mas. Padha ndasku yang ngene-ngene. Alhamdulillah. Yang rawuh pada malam hari ini sangat banyak sekali sampai dari ujung sana Mas. Sampai Buntu embang ya Mas ya. Pol, luar tamu, biasa bakul tamu. ngantek teko pasar Galdowo Ki mengucapkan doa apa? Iya buat Rondok adik. rene. Nah digandeng bae ben tenang. Alah ngene iki aku kaya ngeterni Mbah Kong sontek ngene iki to. Rapopo nek dirimu digandeng Mbah Kong anak awakmu tenang. Ngucapke napa Nduk Lintang Adik Isam? Nggih, kagem Adik Izam. Adik Izam sudah tidur niki. Derek. Belum. Yang mana Adik Izam? Nika. Oh, itu. Halo Adik. Sakit apa enggak, Dek? Enggak. Sudah sembuh berarti. Sudah. Sudah. Alhamdulillah. Semoga habis disunat. Iya. Semoga menjadi anak yang baik ya, Dek. Soleh. Soleh dan tercapai cita-citanya ya, Dek ya. Amin. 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 Berbakti kepada orang tua tentunya ya, Mas. Ya. Berguna Pinter. nusa bangsa. Iya. Gandeng bae gen tenang. Ki ngapa tuh gak seneng gandeng-gandeng ki? Mbah iki nek karo putu wedok iki ora patek tega ninggal. Wah, ngono. Ya. Pancen julang niku bulet kedhiyen. Lah nggih to, wong ya mau dicelne, digandengne, dicelne. Piyayi kene nganu Nduk Lintang nek karo Majola wis apal mergo jaman rekosone mbiyen sadurunge dadi nun sewu komedian pelawak. Sobomu ning kene dodol apa Jo? Kulaan apa Jo? Dodol apa, Mas? Aku
karo Mbah Mudok iku ya dodol klithikan ning Pasar Galdawa. Ya Allah. Iya, adae taplak goncengke sepeda. Iku wis do seneng nduk saiki Pasar Galdawa dadi omah tingkat-tingkat. Dadi apik-apik. Alhamdulillah. Biyen iki pasare ya cuwendik, gendenge cuwendik ngono ku nduk. Oh iya, Kulaan menang gedang, iya. kulaan apa-apa kok kene biyen. Gedang, waloh, lombok, lah ora ana sing Kancamu sing sekali kan ya ono, Jo. tesih kali. Sopo? Friend is the best iki makne legrek niku. Wis ora ana lali-lali. Kuwi kancamu zaman biyen. Jaman biyen piyai. Makne legrek. Mak to legrek iki Mak to wah legrek. Alhamdulillah. Wong kuno tenan iki. Daleme Tegal Dawa mriki. Tegal dawa nduk daleme. Daleme iku juwer nduk undang-undange nek ora karo gelimbungan ora Ya Allah, Mas. saking gedene daleme. Pedalaman ya, Mas ya. Iya. Nembang nduk lintang, nduk lintang. Nggih, niki Request terbanyak wis podang kuning. podang kuning. Kanca-kanca CFC. Oh, Cakrane nggih. Ngrat Fans Club Pak Kasmani sak rombongan podang kuning. Uga disimak juragane Koperasi Pangestu Bapak Haji Purwoko. Bapak Haji Perwoko. Nyuwun podang kuning nyidam sari. Oh, nggih siap. Niki ningali saking live streaming napa di sini? Oh, Live. Live. kanca-kanca CFC Pak Kasmani rawuh wonten lokasi menika. Oh, nggih, sugeng Mas dalu. ayo bitingan barang yodo rawuh. Sugeng dalu, Bapak. Baik, Pak Eko juragane Eko. Gazebo dan Juglu. Oh, Wow. sembah nuwun Pak Eko, Mas sale rawuh. Jemblok Community ya. Mas Jemblok Jemblok. ST. Jemblok. ST. Oh, nggih. Komplit dibawani ya, Dek ya. Nggih. Gandeng baik kan tenang. Pripun, Pak? Bati. Kulaane piro adole piro ora engko esuk lha Dik. Wis bathi sik iku lho. Nggih. Pak Wanto saking Kudus nggih rawuh Jo nggih nyusul. ta? Wes sembah nuwun Pak Wanto. Oh, nggih. Disupiri dhewe niki. Nggih. Asmaradana. Nadian wujud temong peksi. Etok-etoke ya Jo, etok-etok iki lintang iki ya pacarmu lah etok-etoke. Nah, ngono lho. Mas yo Kacek adoh, kacek adoh ngono lho, Mas. Kacek adoh dadi pacare gak apa-apa ya. Pokok duit akeh lah ya. Ora. Lah iki ya ambek mboke oke nah anake. Loh. Lah seduluran ki nek ya ora milih-milih to. Oh, ngono. Bayo. Piye, Iki nek cara gedang Galdawa iki gedang Pripun? Gedang napa? Ayo, gedang apa? gedang raja asu. Kok astu to, Mas? Lha iku nek digodhog nduk sak kulite krenyah-krenyah enak lho tenan kuwi. Dadi awakmu ki halus. Ndi putu wedok loro kok beda-beda. Sijine sapa sijine? Awakmu kan ya ndek dulur wedok siji. Awakmu seneng nyindam sing siji ning karaoke nang Eh. lebih sinau nyinden. Oh, ngaten. Terus ya, Dek. Padhe jenengan lek mesem kok sing maju loro to. Apa wi? Kok sing maju loro piye to? Untune niku lho unik. Kuwi ora unik. Jan kula ulap lho Pak De Pak lek ngano meningali Pak De Jolang. Kowe arep muni merongos no unik bareng. Kok ana untuk unik. Ya merongos kuwi kok ya, Jo. Lah ya ta. Age iki tak andani. Wong roh untuku kok ngantek ulap. Loh, aku ki salfok lho Mas. Enak-enak nyanyi nembang. Terus? Dirayu jenengan. Jenengan mesem kok gak yo kaget aku. Lah kok iso rasa kaget. Ning kuwi ngilmune akeh nduk lintang. Sesuk nek pas longgar Nggih. telepon Om Jolang. Nggih, Oh, pripun? ya takon. Ah, iya. Penguasaan panggung, Nggih. carane ngomong ning panggung. Siap. Supaya suasana iki kuwi gurune kuwi muridé pirang-pirang kuwi. Murid Mergo Mas Jolang iki buka kursus sinden. Wah. Kuwi. Dina apa aja buka kursusmu? Nika bukake nika seminggu full tapi sing istimewa niku bab bukake niku mau jam 8 isuk Pak. Weh, jam 8 esuk nganti. Jam setengah 9. Aduh, kok sediluk men. Loh, kok Setengah 9 sediluk men? bengi. Oh, tak. Bengine keri. Terus kayak ada lintang.
Dirayu jo, dirayu Jane jo. kok obah-obah. Jenenge wong sayang ki lak ya ora trima ning ati. Awak sikil melu keder kabeh. Embel. Tenan lagi iki lho nduk aku melu cakrane rati ya gandengan mbek Sinden Ayu gek iki. Biasane matek uripe karo tewel ae. Nyepelekke tewel. Nah. Kowe sing mau arani tewel sapa? Lah ya. Sing mau arani Sopo, tewel Mas? sapa? Ora, Ding. Kowe arep ndemuk Mbak Eni ngono to? Nah. Anu Ayo Wel, ngadeg Wel. Ayo Mbak. Ayo, monggo. Ngadeg Mbak Eni. Oh, nyepelekke ngono lho. ayo nduk ketok ning kene sing ra setuju akeh do rontok rono. Terus Ayo milih sing nom apa sing wis pokoke engko gampang nek masalah gino iki. gino. Halus, ayo nduk. Alus manis termerak ati. Wis to, engko tak imbuhi 50. Piye to iki? Tur meraati terus karo Mbak Eni. Ladalah. Piye coba kaya ngono julang coba. Piye? Biasane karo sampean sayang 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 bareng lintang ireng terus sampean kaya-kaya disepelekke dianggap tewel. lah tumbak cucukan momong. Kene karo Mbah, Nduk. Mbok kira aku budek ngono. Mbok kira aku budek. Syukur. Aku ning ngisore kok iso malah Momong. Mamang piye? Ngene Oh ndek iki ya bobok bareng ngono saiki sia-sia karo aku. Lho ngono Jo. wong akeh lho aja Lha Wong kok akeh. kene. bubuk Lah bareng. iki ana wong akeh ngenyek-nyenyek aku tewel. Wong bar bubuk Ayo. bareng. Bubuk bareng Pak Igit. Weh. Ono ana wong akeh lho. Bubuk bareng wong nggone dhewe-dhewe. Kok dhewe-dhewe? Lah kono ning kamar aku dimbarno ning sumur. Jaya. Tapi rak yo bareng to. Lah bareng kok tapi yo kudune Ning kok yo aja ngono kuwi lho Mas, Dek wingi lho janjimu piye? Arep sehidup semati karo aku. Lah iki mau kok Oh, ya arep wis- sehidup wis- semati iki lho. mau lo wis ngerangkul-ngerangkul aku. Karo iya sehidup semati kan biyen. Saiki yo mati yo dhewe ngono. piye? Piye? Maksude iki sehidup semati ngono lho. Ya aku mbok mati dhewe. Ora. Engko nek mati bareng sing ngopeni lho kangelan. Yo ganti-ganti kowe gandreng Mbak Eni sing nembang. Oh, nggih. Mbak Eni. Ora ngilo iku lho kok kaya putumu dhewe kok. Iya ya wong kandhani momong ki ya tuwek muring-muringan ae. Wah. Piye to kuwi? Syukur. Syukur. Iki mbok kenekno licet ta. Kok meperelmen nggonmu kok gampang cuwil. Apa kato sak jari kowe nak kenekno kok lho kaya. Ya wis manut karo Mbak Eni sik. Oh alah kok. Iya. Perasaanmu lho mbok ngendi to? Iya. Oh wedok sia-sia. Yo nangis yo, Mas. Mangsane hatiku gak loro lho padha Ati iki kene. Nah, Ati iki ning iku dhuwur. senengane japrek iku. Ayo Mbak Eni. Wis wenggon kula. Kok kaya kirik kaya gila-gila Mbak Eni. biasa bae lek nemu nyuara iki. Iki biasa. Ora usah mbok ajak-ajakno lambene nembang iki sing apik. Kudu nyokat ae. Ya. Niku ancen gawane pabrik lho Mbak Eni. Makane mboten saged di Lah, sumpah aku cara gak merongos ganteng lho. Nah wis ngono ae Mas ya. Iya. Lek sampean ngono iku ketok pasuryane itu kemana-mana ngono Lah, Mas. ulap ya Branduk. Aku tak nembang awakmu berdoa ya. Oh gitu. Berdoa piye? Berdoa piye? supaya ki kondang turu. Lah nek aku wis turu terus piye? Ya bareng. Arep nyapa? Ora apa-apa. Arep ngapa? Nyetel TV. Arep karaokean Mbak jarene Iya. mau Mbak. Walah. Ngopo Jo? Apa?
Kok wak ngapa lho? Iki lho. Susu kok papat. Susu papat Iki mbahmu. guri. Iki punuk. Tuku susu. Wo, alah dak layak sewengi aku ora ono-onokane jebule karo punuk. Besok. Lho sampean kuwi kok. Kok Karo mendem. Kok alus ora nyenggal apa? Piye Jok nek. Oh, alah tak goleki kok blas aku niku. Kleru geger. Mulane kuwi nek arep bubuk bareng iki kudune ora usah nganggo mendem. Nah, Aku dhewe gumun untung ngene kok gak candak. Jebule Kowe muni ngono sing nyaron narki karo mantuk-mantuk. Oh, ngono tak diteni. Pengen loh Mas, enggak Mas. kandhane kaya aja rungokno ya, Nduk ya. Terus ya. Nggon kula Dipangkuno. Pangku. Sabar nggih, Nduk. Nah, aku piye? Wis iki kok tak awakmu sabar iki kok tak patenane. Arep mbok pateni. Tak pateni susahmu ben Oh. beres. Aku kesepian loh ning kene Mas. Santai. Kentenan, Nduk, kentenan. Iso apa ora kok. Iya. Alah. Hati-hati loh Kesuwen. Mas. Wi lara tenan wi mbake ni ngono iki. Ngawur. Gini kok. Iya ya bener matus ngopo, Mas? Sapa sing ngentut? Ora ngentut kok, Nduk. Napa, Mas? Endase kelungguhan. Penak. Karo mbak ini karo nembang-nembang. Goleki. Walah, mesra ngono, Mbak. Si poda. Kok yut-yut ngono? Kok yut-yut ngono? Senar. Lungguhmu sing anteng kok nek aku kapialonen lho. Apa? Kapialunen kok aku. Api alunen ya apa? Ya mentah ora manteng ora. Penak, Mas. Tak ngene. Ngene Ane piye? Aku tau ngene glundung kok. Lah ya mulane ngadeg sik dengkulku mlebu lho. Kok iso dhuwur men. Udah mlebu kebayak lho Pak. Genti nduk lintang. Lah iki lho saweger. Maksude Kurang seger piye aku? Lho, Mbak ini ya seger Kaya kok. ngene iki kurang seger. Loh. Lho, seger. Kaya mlaku. ngene iki kurang seger. Kaya ngene iki kurang seger. Seger. Kurang seger, Seger piye? du. Tapi aku sing luwih enom ya Mas ya. Iya, Mas yo mati kecipir yo tetep milih sing ngene iki to, Lho. Ngene iki nek cita-cita isih dawa. Anu jek rontok-rono lah, sumpek ora karuan panggune. Banget. Kowe nganyelne kok. Ora ngono iki lho, Ndoli. Kok karo pasangane kok sumpeke ra karuan. Iki lho kok yo gelem karo ngene iki lho. Iki lho sing nom-nom akeh kok iso milih sing kaya. Lah jane aku ya kepeksa ya. Ah ngene iki sing genah warisane Delongkas Didum kok. Duwe warisan kan? Iki piye kowe iki ya? Warisanmu apa? Ora apa-apa. Kok andik rone panggunge seweseke ora karuan. Nano. Iba bunga henga tiku. Sita apa ora to jane? Iki asamu ra ngene lho rasane koyo res-resen. Tak-tuk. Nyanding. Mas, sita apa ora? Lah piye nduk disondoli kok nguri kok. Terus ki nembake kok. Nyanding bisa dadi tak kira pengen itu loh Mas sampean mau Mas. Wong tombo ilate ndak to. Buke nggih kepengin nggih. Kepengen dudul iki nggih. Nun sewu nek kepengin nuthuk mangga lho. Dek buke iki ya. Tombo Kudang kuning karya Pak Darno Ngawi digarap tayub cara wetan jone daerah kene Galdawa iki mesti tayupe cara Tuban. Oh. Wis suwe ora ngrungokke tayub Tuban. Biasane ki gerobokan.
Pokokan terus. Nek Pun teng setahun nggih. Nggih, wis suwi. diulang tahun nih. Iya. Nanti Rono suweseke mbok panggunge. Ya, rada rene Mas. Podang kuning. Ayo coba Mbak Eni. Ini cara sindir kene. Halo, kaya barsih ngene. Podang kuning gubuk asmara. Ngono coba. Yo sing apik angger ora teni sini-sini wong akeh. Halo. Oh, iya. Apik. Halo. Alah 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 alah. Jan kemu ayo ya Mas ya. Yo nek dandan weli lho. Aja ngono to Mas. Jujur no. Ora maksude Aku nek ora dandan weli, tapi nek dandan manis to. Kinyis ya Mas. Lah nek julang piye Mbak Eni? Ora macak weli, kene. macak yo weli. Tapi dalu niki sip. Tak lem. Apa Lemah. Riasane lho nduk sawangan to. Tambah apa to iki jane? Kok yo ngekrek ngene wedake Iki ngono? gak ngekres, iki terakhir kreasi, riasan kreasi baru ngene iki. Piye to riasan-riasan? Riasane pipine diwiru. Oh, diwiru. Alise. Nek wong loro mripate do ora awas. Lah piye? Iki ora perkara diwiru. Lah piye? Rai tuwek. Kok tuwek? Oh dadi ngluntung to. Ngluntung apa lho? Ancen awakmu saiki sik enom ra kemayu. Gen lah ya mumpung masih muda ngono. Umur 120 lho peok-peok. Kok tuwek men. Ku utuk ape ning kiwan urung teko kiwan ku wis nelesi jogan lho iku. Baiso. Mbak Eni yo, sampean moro Kaliombo nak sigit. Loh, Mbak Eni, nggih, badhe tidak putih Mbak Eni, badhe nyekar julang. Kanca kula lawas nika ngono aja. Sing takok iku mau ya isih ya berarti ya. Iya isih ngono. Gene wangsulane sih teteh ngono. Badhe tidak pundi Mbak Eni, aku muni ngono. Mbak Eni badhe nyekar julang Pak iki. Hati-hati soalnya nggone rontok jero nek kejlungup kowe engko malah awor. Urukan kok awor. Lah piye? Yo. Ayo Mbak Eni, halo podang kuning gebuk asmara. Halo. Podang kuning gubuk asmara. Buka bonang Mas Sigit. Gunang. Mbak Eni Wulandari Amiwiti.
wayang wengi nganti Matur nuwun Mbak Eni. Kaya ngene mondok lintang kae Runi tayub cara daerah kene. Anjing. Ono. Sae ya Mas ya apa enak ya Mas? Ayo mulane. Cemengkling. Ora sah ndang kondur nek prei ning nggonku wae. Kursus nyinden. Kursus nyinden. Ayo sembarang pokoke sing penting ben kenal budaya kene. Oh iya. Sesuk main teng pundi to, Nak? Kula besok di Kediri. Alah aku prei. Prei kene Prei umuk. kok bangga ngono piye? Ya sesuk mancing karo aku. Baik. Ya nek mancing. Sudah best friend ya sama Yes, Bapak. that is my friend is the best. Ya, ya. Okay. I'll speak English. Yeah. Oh, you all speak English? Yes. Eh, Alah mesti apa ngajak tenan iki ketemu. Hah? Ngajak bahasa Inggris. Oh, Sok ben nek kuliah teng pundi kira-kira no? Kira-kira yang sudah ada planning ke depannya kuliahnya kuliah pengen di UNESA Surabaya. Eh, Insya Allah Enggak tapi. apa-apa di sana jurusan gawe granat itu. Muridnya Mas Joko Ke Porong granat. kan. Sama di orang ke granat. Apa juga seni ya? Apa hasilnya Pak Jolang membuat granat? Nanti bisa meledos-meledos Oh ya. gitu. Nggak Sudah apa-apa. meledosin apa aja? Semuanya teman-teman sudah kebeledosan termasuk rai saya ini ya. Wong edan lah. Layak nggih, kados ngeten iki nggih Pak nggih sakniki Ini nggih. Mas Julang menika ditresnani Piyai Galdowo. Wah, iya Nggih. betul sekali. Dan malam hari Alhamdulillah. ini Nduk niki di live streaming YouTube ada 12 channel secara serentak. Wow, luar biasa 12 channel. Sigit Channel, Lawu Oke. Atmaja, Aji Mangkara, Juve Multimedia Record, Putra Jawa Channel, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Jogja Live Streaming Official, Sinden Gemau, Wah. Jack AV Multimedia, Jawa Pride, Syuting Panggung Jambi, Sumatera kono. Wah, luar biasa. Pak Agus banyak dan Mbak sekali. Pipit sekarang dikenal seluruh dunia. Seluruh, ya Mas ya. Iya. Dan 12 channel loh Mas. Iya. Rukun sekali nggih toh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini karena suka Suka nguri-nguri budaya wayang. Aku juga suka tadi. Iya. Pas wayangnya Pak Sigit keluar tadi loh. Mas metu apa? Yang wau loh Pak. Sing wayange ndase. Oh itu, Pak Sigit itu sudah biasa di wayang-wayang no. Oh, ngoten. Joget-jogetannya itu. Unik loh Pak De, lucu, bagus. Pak Sigit wayangnya gadah ndas nggih. Lucu Mas ya. Iya lucu. Nanti tak bikin ke di rumah. Oh, nanti dibikinin ya. Iya. Nanti wajahnya aku ya. Nanti Yang malah- cantik ya. Iya nanti tak bikinin yang asli. Yang asli piye iki? Wayang sing- Piye iki kira-kira? Sing asli wayang. Coba Nduk bawa pelak Nduk. Oh nggih. Ah, Nduk, ditanjake sing kaya tak warai wingi. ah. Anjing. Kapan ya marai ya? Ya Wong mbok Allah. warai nadane dhuwur kok dadi selereng ngono lho Mas. Sampeyan. Momon. Momon. Kene digandeng bae ben eling Nggih. saire. Sembah nuwun disimak Mbak Ira saking Taiwan. Salam nggih kanca-kanca CFC ingkang ngubar sedaya. Mbak Mbak Ira. nuwun Pak Eka, Luar Pak biasa, terima kasih. Sisien. Mas Rizky Semarang, sembah nuwun Bapak Kembar. Oke. Pak Waris Sugiono Surabaya, salam nggih kanca-kanca sedaya, nggih Pak Kasmani, Pak Eko, Pak Wanto, Mas Jemblok ST, Mas Yaya bitingan komplit. Nah, ya. Sugeng Mresani komplit ya Mas. Komplit tuh. Nggih, Pak Afif Pasean yo nyimak. Disusul saka Lampung Mas Agus Kentus. Weh, oke. Mbak Ganesa nyusul. Ah. Bawane napa Nduk pelak Nduk? Ah, bintang tamu di sampeyan Pelak. didanjangke. Pangkur yo kena. Oh nggih. Pangkur ae nduk mbah seneng. Mbak iki lahir lu. Kangen
ya Mas ya. Lah, Kangen. Nah, ya kaya Lu momo lu. Tapi gak kangen karo Mas Jolang. ya ora apa-apa, sing penting ibumu. Sing penting iki ibumu kudu ngemban dawa apa awakmu kudu sendika. Lho ibu karo bapake Nduk Lintang iki setiane ra karuan aja. Wiwit cilik biyen digonjake sepeda motor tekan Banyuwangi nyusul Mbah Anom Surata. Tekan ndi? Lah nggih sampai batuke kula belang lho Pak Igit niku. Lah iya. Coba-coba Jan, ningali sing- ningali. Lho ya ora saiki Mas. Biyen sing putih mek nganune to, apa jenenge? Oh, Kene iki separuh ngene lho kaya separuh. bendera apa jenenge Mas? Oh, alah iko kakean bahan mulane ning bathuk ngono kuwi. Bawa panggur, bawa panggur. Kangen. Kangen ku tanpa upama. Kelas loro SMA pinter, nanti puno anake Julang lho. Ada. Lah pripun? Kelas 3 SMP kok dadi maling. Alah wong setore yo ning Pak Igit kok lho. Asem. Pak Igit kae urung Lho, para dalang sampean urung laris kae yo maklar ngono-ngono kuwi. Cah-cah. Yen Nanung. Mong sliramu kang dadi telenging ati. suaramu wis apik. Anu nduk rondok medun gen rondok lega. Pripun Mas? Rondok lega. Gendang. Nggih. Gendang. Nah, ning kono ketoke sesek. Oh, nggih. ngono. Iya, Iya. Mas. Golek sing longgar-longgar Golek ya, sing Mas. longgar. Oke. Wong usaha kok, Mas. Kok ya piye to, Mas? Gimana perbedaannya, Mas? Ya beda ado nduk ngedono awakmu kaya dening nampani widodari temurun saka Wiyati. Nek ngedunke Mbak Eni. Ngedulke Mbak Eni kaya Pripun? ini bak truk dibuka isine terus Ya Allah. urea TS kae. Aja sia-sia to, Mas. Ora panjenengane ki anjen ya kuwi kono. Ayo. Daduke nembang to. Wa selawas sanggan kenanggan. Wae penonton kok nyuwun jenengan kok ning dhuwur ae. Oh, ning dhuwur. Yo. Penonton ting dhuwur mawon Mas Julang. Piye to, Mas? Lah penonton ki ya dituruti to, Nok. Muntir sampean, Mas. Nggih. Mbak Eni nyuwun ning isor, Jo. Kan nyeblok dhewe kan. Lah ngono ya. Sliramu tansah ngelilita Pertahanke nduk kepinteranmu ngene iki pertahankan. nggih siap. Ben iso dadi dalang payu. Oh nggih nyuwun dongane Kakung Eyang Kakung. Oh nek pacar. Nyon tambahi pangestu nggih. Iya. Engko anggere pacar. Eyang Kakus. Yang bagus. Iki warah-warah iso ngono lho. Cah cilik lho iki. Engko nek kadung kedelarung terus yang bagus Ewang Kakus. Yang jumbleng Kan ngene aja. anak kecil tuh pelo-pelong lho Mas Ilate. Nah, Ngelingono nalika dinaka pungkar. yes, mandek. Seliraimu. Mak cangik iku ya. Wong kene iki aku iki kok aja ngantek salah sliramu. Oh, nggih. Cangik ki ora patek paham. Oh iya ya. Seliraimu. Iki sing mbok tut sapa to, Nduk? Sliramu. Weh. Seliramu
ate ngendika Nah iki pungkasan iki sing hati-hati kok tak warai mau yo. piye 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 Nenonane ayo. Kata-katanya apa? kata-katane Wong marai kok nganggo kata-kata neno-neno. nada. Cakepane lho Mas samu aku ora arti apa piye. Tresno lair. Iya, iso. Alah kene ku cuma piye ya emoh ngetok-ngetokno. oh Iya, iso. Heeh. Tresno lair dalam alah. Iya. terus sing Kowe iki endi mau bocahe? Iki apa? Tresno lair terus sing ayo kaya sidik sore mang ya. tresno lahir terus sing batin. Cak pinter piye-piye pinter. Ibumu mbiyen ya ngono tak warai Pripun? alon ibumu mbiyen iki. Ngantek saiki ra dadi-dadi. Ya mergo alon-alon kuwi. Iya.